Bismillahirrahmanirrahim. Sahabat Bas, alhamdulillah saat ini kita telah melaksanakan kegiatan khitan bersama Bas yang dilaksanakan di Guwo Wonosegoro tanggal 19 November 2023. Dan alhamdulillah kita bisa melaksanakan khitan untuk 102 anak. Kita mengucapkan banyak terima kasih kepada seluruh elemen yang mendukung kegiatan ini, baik para donatur, kemudian para relawan, serta panitia lokal yang ada di Guwo Wonosegoro, dan juga tidak ketinggalan buat teman-teman dari SKI, Sahabat Khitan Indonesia. Semoga kegiatan kita membawa berkah untuk kita bersama. Sahabat Bas, alhamdulillah telah terlaksana khitan sehat Bas di Guwo Wonosegoro. Berikut ada dari salah satu keluarga peserta. Ya, saya berterima kasih. Alhamdulillah matur suwun kalih Bas FM Khitanan Sehat bersama Bas Sehat Khitanan Modern. Nggih, mugi-mugi diparingi lancar, diparingi sehat, diparingi bapak bareng diparingi lancar, mugi-mugi nggih entene dalane sing ingkang lancar mboten-mboten alangan napa-napa. Matur suwun sanget kalih napa niki Bas FM khitananipun sampun lancar nggih, sehat mugi-mugi diparingi mboten-mboten alangan napa-napa, diparingi lancar sehat walafiat, amin amin rabbal alamin. Nggih, kesan-kesan kula niki badhe tanglet, nek upami enten anune enten kontrolane mboten niku, Pak. Wonten insyaallah mugi. Oh, nggih, alhamdulillah enten kontrolane. Nggih, ngoten mawon nggih. Sing kula saged sampaike enten kelepatanipun kula nyuwun agemipun ingkang kathah ingkang ageng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun sanget mugi paringi dangang putranipun jazakallah khairan. Dherekaken sugeng kondur. Nggih. Nggih, kula niki badhe